Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedurunge terus siapaken tuan rumah kangge melaksanakan temuan atan pinadar nok selane di waktu mriki, terus bapak bari ibune ngriki bari kula. Nah mangga siapaken. Terus keluargane ya wis ari bocah mamanek blapa-apa, keluargane diparingi kumpul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Pertama-tama uga paling utama mangga kula sami-sami memanjatkan puja puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat lan kurnia-Nya, sehingga pada enjing menjelang siang puniki kula sami-sami kempel teng arasanipun Bapak Sarkim Ibu Suhairi salebete acara walimat rasul putrine ingkang nami Nok Sela Oktaviana. Mudah-mudahan selebete acara puniki tentune mangga kula sami-sami gunakaken kangge sesuatu kang insyaallah bernilai ibadah. Sholawat sinarang salam mangga kula sami-sami limpahkan dumateng junjunan kaula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, para sahabat, termasuk kita umate ingkang setia selebete ajare pun sampai hari zaman, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pertama kula maturaken sungun sanget datang penata acara ingkang sampun nyukani kesempatan datang kula kangge mewakili Bapak Sarkim Ibu Suheri dalam rangka rasuli putrine. Kapinggalih nyuwun agung pangapunten atanapi matur kesuwun datang pemerintahan desa Sumber Kulon ingkang sampun nyukani izin restu ingkang pangestu demi lancare hajatanipun Bapak Sarkim. Kapinggalih para panitia tentune para obeng jaler istri, para kesepuhan tetangga wetan kidul kulon lor ingkang sampun nyukani bantuan demi suksese Bapak Sarkim Ibu Suheri sekeluarga. Teras kaping tiga matur kesungguh sangat datang sing ngedengop Megasari wis boten asing malih sing amis kecamatan Cikedung kang bener-bener nyukani hiburan. Punten niki sing gadai kendaraan Ampasa Putih iki supason supados di anu digeser sekedik niki margi sing anune boten anu pisan malih sing gadai kendaraan Avanza berwarna putih buari nomor motor pira mangga niki badhe liwat supados di geser sekedik. Atas nama keluarga Bapak Sarkim Ibu Suheri pisan malih ngaturakan matur kesuwun sanget datang para kesepuhan, para tetangga wetan kidul kulon lor ingkang sampun nyukani bantuan moral maupun material demi suksese hajatanipun Bapak Sarkim Ibu Suheri sekeluarga. Sesuai kalian penyuwun Bapak tuan rumah atau Nabi Ibu untuk tuan rumah yaniku sederenge pun mangkat atau berjalan kangge singa Depok niki bade diwontenaken nadar artine kaul kangge Nok Sela Oktaviana sanalika kiam beke keserang gatel. Tapi karena saking emane wong tua, saking sayange wong tua, saking emane wong tua, jadi wong tuane ngomong, ai padahal mah waras
Tigawan ng pamantri, ya waras. Tigawan ng kiyai, ya waras. Bung saking eman wong tua, senika ngucap, nok. Kong siya waras waluya jati jati tumong tulay, engkau senok lamor rasulan, arep ditumpa kening singa Depok. Mbo singa ngedipokan nganti bunti, tapi ninggang keberan singa Depok, singa amis. Yaiku Megasari, alhamdulillah. Bulani mangga, para bapak lan para ibu, senok ini kene. Saksi anak, niki Bapak Sarkim kalian Ibu Sueri, ingkang gadai putri, ingkang nami Noksela Oktaviana. Nah, wau kang sabun sebatakan bolane para bapak lan para ibu, keluarga sing pihak jalur pihak sir bangga saksi nana, niki ucap bahasane Sarkim kalian Ibu Sueri. Bismillahirrahmanirrahim. Para pihak Gung Widrasdaya, kula niki drumok cok tempel harapan kadiawe tenden telorang akan. Orang anggo colok ora den iring pandak kawan. Sausap dadung tina wangsul pundak tina tapa. Pring senebit miring. Kula niki pinangka duta urana. Duta kongkonan urana pengucap. Pengucap basane Bapak Sarkim Ibu Sari. Ingkang gadai putri, ingkang ngandung penyakit. Penyakit wo penikapang pailaran wisada. Kaya dene catur wangga meneng bae cak catur wangga catur papat wangga wekasan belas ngetan tutuk segara wetane belas kulon tutuk segara kulone belas kidul tutuk segara kidule belas ngalor tutuk segalore terpaksa boten angsal wisada kaya dene kliang lemumah den kerubaken kliang kemurep den lumaken hingga penyakit mawanter. Kalesan ilat tanpa bebalung lambe tanpa ngesap dan epunika Eka Adidasa Purwa meneng bajak Eka Adidasa Purwa Eka namani Suiji adik linui dasa 10 Purwa kawitan kawitane wong anak-anak saking emane wong anak-anak saking sayange wong anak-anak saking demene wong anak-anak sehingga Bapak Sarkim Ibu Sore ngucap nok waras waliya jati jati semula serta Gusti Allah nyukan rezeki engkau sono kelamun rasulan ditanggapakan singa Depok pembahasa mau kinaksinan dening juwata sangat dewa mau medalebi tersangka raja kumelintir lebeteng pembahasa mau dadosakan gara-gara munggah ning jongling raka peparian warnane nganggo kakan lindu sadina ping pitu gumenjot gambiran ngelayang jagat oba bumi mula kumelap kupintir pentit buntunin yang nagaraja saking bangetening gara-gara miring umpake si balemar cupulda mengkap si kawacan terdino muka nyerang ning godongan godong abang maria abang godong ijo maria ijo panas paribawane bumi loka gunjang ganjing sehingga anak gunung manggut-manggut serengenge kumpang kampeng segara koplak widadara widadari pating kelapa kaya kepinjal binorong penetes tirta sangka madanu sawau dugine penyakit kados baladewa ngamuk medaleng penyakit kados azrujuna kelayang kelapa kebiar-kebiar pangandika penyakite waras mau cape dilaksanakan disakneni dening juwata sanga dewa manunggung kang kuasa orang utang akan menusa orang duweni utang aja nagina-gining dalan permapatan aja nagina-gining klasa bantal aja nagina-gining noksela aja nagina-gining keluargane Bapak Sarkim Ibu Sheri aja nagina-gining panjak sing meneng baik nini mulus kaki mulus sekar kentar sekar kentir kentar kegawang angin kentir kegemang wayu lubar yang penyakit mau lubar luar bismillahirrahmanirrahim senok la haula wala quwata illa billahim mau waras sakin waras keng Allah subhanahu wa taala amin ya robbal alamin kinen kin ruk niken aduh kemet ya mangga kangge bapak-bapak keluarga sing pihak jaler pihak istri yukane pertemuan atanapi temuan diiringi kalian rabune pengantin baru banyak cuong mangga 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 ayo mangga diaturi kangge yukane pertemuan atanapi temuan kangge nok sela diiringi lagune kalian pengantin baru bae cung enggak.